Manyar Cemani. Mataram Hindu, abad kaping 9 Masehi. Ana ing pahuman sajroning alas Tambakbaya, Pangeran Pikatan kepareng nglumpukake para tuwanggana jer kaya wis wancine mbebasake Kusuma Ayu Pramodawardhani saka pakunjaran. Jalaran dianggep mbebayani tumrap penguasane tilas Patih Arya Bahak kang saiki lenggah ke Prabon Mataram. Kangge mbebasaken Keng Garwa kados dereng perlu ngginakaken wadya sagelar sepapan. Ature Resi Tunggul Manik kang mula jejer dadi pertimbangan agung ing pahuman Tambakbaya. Awit bakuning sedya Keng Garwa saged bebas lan boten perlu ndatengaken kurban ingkang kathah. Leres Pangeran. Ature Rakyan Gajah Biru sing jejer senopatihing wadya. Bebasipun Keng Garwa Kusuma Sri Kahulunan badhe saya nyurung agenging kekiyatan kita. Jer garwa paduka menika mujudaken pewaris tunggal tumrap dampar keprabon Mataram. Pangeran. Mayar Cemani lelurahing pepantan prajurit wanita manembah. Mugi tinebihna ing deduka. Boten ateges kawula cumantaka, namung inggih awit sinurung adrenging manah kawula. Kangge ayahan bebasaken Keng Garwa Kusuma Pramodawardhani menika, mugi kaprasahna kewala dhateng kawula. Angemuti bilih wanodya menika boten badhe sangga rumbi menawi kapitulungan dening sesamining wanita. Kaya bener ature Bapa Tunggul Manik, Kakang Rakyan Gajah Biru, apa dene sira Manyar Cemani. Pangandikane Pangeran Pikatan. Mung wae Cemani. Apa adrenging sediamu iku wis kinanten sarana kabisan lan kaprigelanmu sing nyakinake. Awit lumebu pakunjaran ing satengahing susuwe mungsuh iku ora cukup bandel, kendel lan wani, nanging kudu sangu ketrampilan, kanuragan, wasise olah senjata, kandele aji jaya kawijayan. Awit mula ora gampang pinarcaya angayahi gati ing kahanan sing cukup mbebayani. Pangeran. Mayar Cemani manembah. Awit telatenipun Kakang Sawung Jingga nglatih kawula, sakmangke kejawi mumpuni olah kanuragan, kawula ugi sampun mumpuni ing bab aji kidang nilar, tuwin aji kapas kumleyang. Kawula kinten ketrampilan kasebat saged nyengkuyung sedya utami menika. Pangeran Pikatan mesem banjur manabda. Yen mangkono, ing kene ingsun mutuske Manyar Cemani ingsun utus bebasake garwaku Sri Kahulunan kinanti Kakang Sawung Jingga. Nadyan mengkono sira Kakang Gajah Biru, aja nganti pamitegan nyiapna baris pendem kanggo tetulung Manyar Cemani lan Sawung Jingga mbok menawa mengko nemu rubida. Wigatining marepat wis cetha. Kang tinanggenah enggal angayahi gati tumrap jejibahane sowang-sowang. Ing wengi kang sepi sebab rembulan pinuju pangklong ing kutha Raja Poh Pitu, punjering pemerintahan Kerajaan Mataram katon sepi. Sajake mandi sirep Megananda kang binabar dening Rakyan Sawung Jingga. Swasana sing katone aman
ndadekake para prajurit jaga kemit utawane ing pakunjaran dadi lena. Katon sawetara prajurit jaga kemit padha teklak-tekluk ngantuk. Apa maneh paraga-paraga sing padha ndrabos petenging wengi iku kaya dene wewayangan sing ora ngambah lemah nanging mencolot mlebar-mlebar liwat pange wit-wit gedhe sing akeh urip ing sakiwa tengen pakunjaran. Wewayangan-wewayangan iku sakwise mlembar-mlembar pange wit banjur mencolot menyang tembok lan wuwungane omah pakunjaran. Wewayangan loro kasebut mandheg sedhela. Salah siji mbisiki kancane. "Kakang Sawung Jingga, apa ya ing ngisor iku kamar tahanane Putri Sekar Kedaton Kusuma Sri Kahulunan?" Bener, ancer-ancere para prajurit Malapita Sandhiyuda ya ing kamar ngisor iku Kusuma Ayu ditahan. Salah siji wewayangan iku banjur mbukak gendheng alon-alon, mlebu mudhun liwat gendheng bukaan iku, nuli njebol pian. Dene sijine mudhunake dadung gedhe lan kuwat, sing pucuke dicekeli kenceng déning sing ana dhuwur wuwungan. Lewat dadung kasebut, wewayangan ireng-ireng iku mudhun menyang kamar. Katik kebeneran sing ana kono durung sare. Sapandurat Putri Pramudyawardhani kaget dene ana ireng-ireng mudhun saka dhuwur pian. Nanging wewayangan iku tanpa gegaman sarta sikepe ora kasar marang panjenengane. Mula banjur wani ndangu kanthi swara lirih. "Sira iku sapa? Ireng-ireng. Kula badhe mbebasaken Paduka Kusuma Dewi saking pakunjaran ingkang reget saha serem menika. Kula inggih wanita kados panjenengan. Monggo enggal kula gendong." "Apa bisa?" Putri Si Kahulunan kurang percaya. "Saged, wekdalipun kedah cepet lan boten perlu ragu-ragu, awit kula menika utusanipun Sang Pangeran Pikatan." Dadung sing kanggo menek mayar cemani kanthi nggendhong Putri Sekar Kedaton digeret saka dhuwur wuwungan déning Sawung Jingga. Kanthi rekasa Putri Pramudyawardhani kelakon dibebasake saka pakunjaran déning manyar cemani miwah Sawung Jingga. Temah bisa manunggal kalayan Raka Pangeran Pikatan ing pahuman Tambakbaya. Manunggale Kusuma Sri Kahulunan ana pahuman jroning alas Tambakbaya saya nyengkakake gedhening kekuatan wadya panyengkuyunge Pangeran Pikatan saengga wahyaning mangsa kala ngrebut bali dampar keprabon Mataram kaya wis ndungkap. Ing sisih liya Sinuwun Arya Bahak saandhahane kaget muring dene Sekar Kedaton bisa oncat saka pakunjaran. Apa maneh bareng Sinuwun Arya Bahak mireng kabar lamun Pangeran Pikatan lan Putri Pramudyawardhani ngimpun kekuatan ing alas Tambakbaya. Ora mokal lamun alas Tambakbaya enggal ginecak wadya kekuatane Srinata. Sedane alas Tambakbaya dadi ajang pabaratan. Pangeran Pikatan saandhahane ora wingrin lumawan wadya Kutaraja. Dasar mula wis ditemoho. Beja dene wadya Kutaraja bareng sumurup Kusuma Pramudyawardhani kaya diosekake. Lamun sang putri iku mujudake pewaris sah tumrap panguwasa Kerajaan Mataram. Malah ya saka panyuwunane Kusuma Pramudyawardhani iku
Suwargi Keng Rama Prabu Samaratungga yasa Candhi Borobudur. Ora aneh yen wadya saka Kutaraja banjur akeh sing balik melu pihake sang putri. Temah banjur ringkih kekuwatane sang Arya Bahak. Sidane Arya Bahak gugur, rubuh bareng karo para andel-andel gegedhug panyengkuyunge. Paprangan sirep. Putri Pramudyawardhani sekalian garwa lan kabeh panyengkuyunge boyong menyang Kutaraja Poh Pitu. Kaleksanan Putri Pramudyawardhani iya Sri Kahulunan lenggah dampar keprabon ing Poh Pitu. Lenggah jajar kalayan garwa sinuwun Rake Pikatan. Iya Sri Maharaja Pancapana. Sang Prabu Putri Sumawana garwa nyekel panguwasa Mataram kanthi adil paramarta. Mula ora mokal yen negara Mataram aman tentrem makmur lan sentosa. Lelabuhane Mayarcemani lan Sawung Jingga iya ora muspra. Maharaja Pancapana dalah garwa kepareng ngangkat Sawung Jingga dadi Rakyan Mahamentri Halu utawa Wakil Senopati minangka tangan tengene Rakyan Mahamentri Senopati Gajah Biru. Dene Mayarcemani kejaba banjur kagarwa dening Rakyan Sawung Jingga uga pinasrahan minangka menggalaning prajurit wanita Mataram. Ing Candhi Plaosan sawetane Prambanan kang asipat Buddha akeh tinemu prasasti kang nyebut asmane Sri Kahulunan lan Rake Pikatan. Ing taun 842 Masehi Sri Kahulunan kepareng ngresmekake tanah perdikan Sambara Budara kang dumunung sakiwa tengene Candhi Borobudur. Cutha